Iki lho rek, tarun yo. Rumah minimalis. Ukuran 6 kali 9, hargae 370 juta. Nomor iku mayo. Ready dari Pindanto. Suate SAM. Oh, wis pelit. Pembelian iso cash yo kredit yo. Saya langsung ya, telepon nang omah ya. Sebelah kanan kene iki ono pagar taneme. Tengah ono roster yo. Ya mbek ono iki, keramik iki beno. Beno makasane estetik yo. Nang kene iki iso oleh free pagar sadingan koyo ngene. Dukure wis oleh kanopi. Sebelah kiri kene iki nggone arah karpote yo. Iki kok apa sing mlebu kok pen tepat dhewe yo. Sebelah kanan kene iki ono sisaran space kosong. Iki kok iso apa? Pen atur dhewe iki pen ae. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Hop sim sih. Wis rek kayu beno penampakan estetik yo. Saiki langsung nang nggone arah ruang tamune. Dukure plafone ready yo. Jendela sing pasti kiwa tengen sifat untuk ventilasi udara mlebu